Deidi bawah di bawah geuguna unung gunung di bawah gunung. Heeh. Udu. Kepro sirahmu mudar. Anda ada belok olok. Anda belok ke iki iri kiri. Kiri kok kiri. Kiri. 100 MTR. Oh. Matamu didol 100 matamu kuwi. Kae 100 meter. Oh, 100 meter. Lah kae jejere neng tulisan. Ora tak waca sisan to ya. Wa awar urung. Warung meama ke akan. Warung makan. Apa cecel. Picak. Oh, to ya. Pecel. Ele. Warung makan pecel lele. Mampir goden. Cilik-cilik apa-apa wis. Aku lagi nglakoni poso Bagong. Aduh. Jaisi elolok kok. Cilaka. Ora seisi deodo. Apa terus? Sida, je aja. Jajan. Ora sida jajan. Ama rego apa? Sego. Mergo. Goblok. Mergo deodo ora. Ndara. Apa as-asa? Poso. Mergo ndara poso ora sida jajan. Ayo padha do ngelih. Ambe ngelih kok dinyanyekke. Ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pangestu Narayana. Ya wonten dawuh. Ora gajeke kok kaya ora penak esemu. Kok kaya sajake nyemoni karo aku. Nyuwun mahapunten. Kakang Premban. Sawetawis estunipun kula menika mboten kok nyemoni dhateng Kakang Prembaning Ngriwantaka. Menika babar pisan mboten. Namung kula ngemutaken dhateng Kakang Wasi Jaladara. Ora kosik. Lah kok dadi kowe ngelingke karo aku apa aku nedenge lali? Apa aku nedenge kaledyan? Mboten perkawis menika, namung kula nuwun sewu. Tiyang menika menawi menggalihaken sawijining perkawis ngantos nabet wonten telenging penggalih menika adak saben sok supe dhateng kawontenan. Cobi to. Jawi menika sampun kathah para cantrik mawi jejanggan ing samya suwita dhateng Kakang Wasi Jaladara wonten ing Rewantaka. Nanging kula nuwun sewu wiwit kala wau wonten ing madaning pecrabaan Kakang Wasi Jaladara mboten tajem anggenipun ananggapi dhateng sedaya para cantrik malah ketingal rongeh. Menika kula nuwun sewu menggalih menapa? Aku ora mikir apa-apa. Aku mikir lawan pertapan Rewantaka kene. Lan aku mikir akehing para cantrik ingkang semono kang padha swita marang Wasi Jaladara. Iki ndadekake marem ing atiku, mboten. Menapa sampun paduka ngendikaken menika mboten jumbuh kalian penggalih panjenengan. Lati lan ati mboten nyawiji. Ora, kosik sing dadi pendhita iki aku dudu kowe. Dadi mesine kowe manut karo aku, pinter-pinter aku. Sing dianggep wasi ana ing Rewantaka iki aku dudu kowe. Nuwun pangapunten to, mboten saduka. Pendak-pendak kok mesti duka, pendak-pendak kok mesti duka. Kula nuwun sewu.
titah wonten ing alam padang menika nuwun sewu, kepinteranipun menika mboten saged jinangka dening titah sanes wonten tetembungan giri lusi jalma tan kena kinira. Upami ingkang lenggah wonten ing pertapan Rewantaka menika Kakang Wasi Jaladara, nuwun sewu. Apa terus ora entuk diungkuli ngelmune dening sapa wae? Nuwun sewu. Mbok tiyang menika nglenggono dhateng kawontenan. Kananku kaya ngene iki ya tak nggone kaya ngene. Aja meri karo kanane wong liya, menika langkung prayogi. Ora usah mulang karo wong gerang. Ora usah mulang karo wong tuwa. Kula menika mboten mulang. Ning kula menika munjuk atur. Lho, lah malah sero to. Lah panjenengan ya sero kok. Wah, kowe iki mesti ngeyel karo aku. Mboten ngeyel, panjenengan menika nuwun sewu. Menawi dipun caosi priksa mesti terus kaya ngoten menika. Kula nuwun sewu. Menapa ing dipun ngendikaken Kakang Mas Wasi Jaladara menika boten jumbuh kalian penggalipun. Liripun kula saged nggagapi dhateng penggalih panjenengan. Pamer. Wis wiwit pamer kowe. Iya. Wis wiwit pamer kepinteran karo kakangmu. Mboten. Namung upami lepat kula aturi nglepataken, upami leres monggo kula aturi nampi leresipun aturipun ingkang rayipun Narayana. Ya, coba yen pancen kowe wong pinter, yen pancen kowe wong lantip panggraitane. Aku meneng wae nganti bingung ora nanggapi marang para santri mau, sejatine atiku piye? Menawi kepengkok aja menggok. Menawi bener aja minger. Sampun ngendika rating lho. Panjenengan sampun dados brahmana. Panjenengan sanes tunggiling putranipun Demang Sagopa. Ya wis ora. Biyen-biyen saiki-saiki. Lah rak ngaten. Upami kula dipun dawuh supados mbatang kula nuwun sewu. Saksamunipun Kakang Wasi Jaladara saged mejahipun karta piyoga panjenengan kemutan. Icalipun putri ing Mandaraka inggih menika pun Dewi Erawati. Nalika semanten saged ngunduraken Dewi Erawati menika wujudipun brahmana saking Gunung Rewantaka ing namipun Wasi Jaladara. Lah tumunten dados kagol penggalipun Sang Prabu Salya. Ing atasipun putra Nalendra kok sing isa nulungi ming wujuding wasi mongko nyatanipun ingkang dipun ajeng-ajeng dening Nalendra ing Mandaraka menika putranipun inggih menika Wendarawati menika dipun tulungana dhateng satunggiling putra Nalendra menapa Nalendra saged sak mangke Dewi Erawati menika pinengku dening Nalendra ning kok jebul mrucut. Jebul mrucut tumunten kula nuwun sewu ingkang saged nulungi dhateng Dewi Erawati panjenenganipun Kakang Wasi Jaladara. Mongko sampun dados sumpahipun Nalendra ing Mandaraka, sapa sing isa nulungi anakku yen lanang tak dadekke putra mantu, yen wadon tak dadekke sedulure Erawati. Mongko ingkang saged nulungi Kakang Wasi Jaladara. Menawi mboten klentu lho, penggalipun Nalendra Mandaraka menika nuwun sewu getun gela. Getun gela. Tumunten pados srana supados sakmangke saged anggagalaken dhateng anggen paduka badhe mengku garwa Dewi Erawati. Srananipun wontenipun utusan saking Mandaraka ing sowan wonten ing pertapan Rewantaka ngaturaken bilih temanten putri nggadahi pepanggil inggih menika wujudipun putri saking gunung Sakjodo. Tuwin kedah wonten Kajeng Dewandaru lan Jayandaru saking Kayuwangan pangritipun widodari kawandasa cacahipun. Tuwin Kakang Mas kedah pados satunggiling Wiraswarawati ingkang sae swantenipun tur sulistya ing warni. Midhanget aturipun dhateng utusanipun Mandaraka kados mangkaten menika tumunten Kakang Mas Wasi Jaladara menika bingung bingleng kenganglangan nuwun sewu kaya wong ora weruh kiblat tumunten menapa-menapa mboten saged tajem menapa-menapa mboten saged migatosaken ingkang dipun penggalih namung menyang endi nggone golek patah putri sak kembaran ingkang ayune padha Dewandaru Jayandaru tuwin widodari kawandasa lan Wiraswarawati ingkang sae. Ora ngaten to? Ora jane kowe iki entuk kabar saka sapa to kowe? Ora jane kowe iki entuk kabar saka sapa kok lehmu matur teteh men. Nuwun samanten lho. Nuwun mapunten kula mboten kok pamer lantiping panggraita mboten. Menika kala wau namung mbok menawi leres menapa mboten. Ora jane kowe entuk kabar saka sapa? Leres menapa mboten? Iya, iya. Bener. Pancen atiku ora jenjem. Atiku ora tajem. Aku ora bisa ayem. Sajahe pancen Ratu Mandaraka sajahe kepengin nduwa kanthi alus kekarepaning Wasi Jaladara. Nuwun sewu pamunten. Nuwun pamunten lho.
Kedahipun Kakang Wasi Jaladara menika pitados bilih siji pesthi loro jodho telu tibaning wahyu menika ingkang nemtokaken sanes nalindring Mandaraka nanging menika panguwasipun Gusti ngakarya jagat. Kula nuwun pangapunten. Didoh-dohna kaya ngapa menawi sampun jodho menika badhe gampil pinanggihipun. Badhe gampil lumampahipun nanging kula nuwun pangapunten menawi dereng jodho nadyan saben dinten menika runtang-runtung menika ugi badhe wonten kemawon marginipun anggenipun saged pisah. Menawi kula cekelanipun namung ngaten menika dados menapa ing dipun sebutaken dening utusanipun saking negari Mandura, patah putri sak kembaran ingkang ayune padha Kayu Dewandaru, Kayu Jayandaru kaliyan widodari cacah kawandasa lajeng Wiraswarawati ingkang sriyasta ing warna menika tumrap kula. Menika saged dipun sebataken tegesipun wonten pewujudanipun menawi Kakang Mas kersa budidaya kula kinten mboten badhe angel padosanipun. Sik. Saiki ngene. Terus pundi? Kowe jane karo aku tresna ora? Lho. Kok pengendhanipun ngados mekaten? Ora, iki wangsul ana dhisik. Kowe jane karo aku iki tresna ora? Inggih. Yen aku madeg Brahmana dadi wasi ana ing Ngriwantaka. Waduh, kula remen sanget jer paduka Kakang Mas saged nularaken ngelmu-ngelmunipun Kakang Mas Wasi Jaladara. Syukur. Lah saya aku tak takon karo kowe. Nek aku ora kelakon dhaup karo Rawati, kowe jane seneng apa ora? Menawi Kakang Mas sungkawa penggalipun tertentu kula ngraosaken mboten sekeca manah kula, tegese kowe tresna karo aku. Inggih. Lah saiki nek pancen kowe tresna karo aku, mbok yo ayo diewangi mikir. Diewangi budidaya piye nggonku iso nglakoni dhaup karo Rawati mengko ngaturake patah putri sak kembaran Dewandaru Jayandaru sartane Wiraswarawati ingkang ayu lan suarane apik lan widodari cacah 40 iso tak aturake marang negara Mandaraka. Satemah kakangmu iki iso mboyong karo diajenge Rawati Narayana. Rekat lampahing rata tanpa ndara Prateng sukuning arga Iram kang tumingal dendeng saengga praja. Ucap kacarita dereng sawetawis sami sak pejagong nenggih Wasi Jaladara lan ingkang rayi Raden Narayana. Ingkang mandhap wonten ing Marcapada nenggih Sang Hyang Kanika putra tumuyup saking dirgantara kakagyat Sang Hyang ingkang samya mulat. Dedali ketunya kaleweran kenter mungguing samudra laya ana kembung pating kalundung kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk pukulun daya negara sana. Ya Wasi Jaladara ing Ngriwantaka ulun tampa. Ora nek pangestunan mampanana ya kula pun dinggo jimat paripe dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Narayana ulun tampa. Pangestunan mampanana ya kula Narayana. Iya kula pun dinggo jimat paripe pulun. Wonten menapa dene paduka pulun kepareng rawuh wonten ing pertapan Ngriwantaka merpeki dhateng ing wayah pun Wasi Jaladara.
menawi tetelo paduka pukulun badhe paring ganjaran lajeng lelabetan menapa ing sampun kula tindakaken. Menawi paduka pukulun badhe paring pidana dhateng kula, kalepatan kula ingkang menapa ingkang sampun kula lampahi pukulun. Aja kaduk ati kajeron penampa. Ngerti ya, Gen? Ulun rawuh ana ing pertapan Krewantaka iki sayekti dinuta dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah, ya Sang Hyang Pramesti Bathara Guru, supaya matedhake timbalan kelawan jeneng kita Kulup Wasi Jaladara. Wonten mari damel menapa pukulun Sang Hyang Pramesti Bathara Guru badhe paring dawuh dhateng ingkang wayahipun Wasi Jaladara. Ngene. Kayangan dina iki geger. Merga pengamuking Narendra ing Rengga Bumi Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati. Ingkang darbe gegayuhan kepengin nyuwun tumurun ing Sang Hyang Bathari Gagar Mayang. Dadi geger. Para dewa ora ngaparengake. Monggo adreng mayuning Prabu Naga Prasanta pekasan campuh perang. Nanging merga saka digdayaning Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati. Wekasan para Jawata mundur. Para Jawata mlebu ana ing kayangan tutup karisala matangkep. Dene Wadyabala saka Rengga Bumi isih padha pacak baris ana ing repat kepanasan. Iya mekaten. Monggo dawuh Sang Hyang Pukulun Bathara Guru dina samengko kita ingkang wajib dadi jagoning dewa. Mangrurah satru murka ya kuwi Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati. Mekaten Pukulun. Iya. Mula ulun ndhawuhake timbalan kelan jeneng kita supaya kita dina iki munggah ana ing kayangan ingkang wigati dadi jagoning para dewa. Mangrurah angkara murka ingkang pengawak Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati. Menawi telu mekaten menawi menika dawuhipun para Jawata lan menika dawuhipun Sang Hyang Jagat Girinata dosa menapa ingkang kula sandhan. Menawi kula mantun handhuwa keparengipun Sang Pukulun Manikmaya. Pukulun Bathara Narada kemawon kula aturi ngrumini lam tindak kundur dhateng kayangan. Samangke sak pengeripun Pukulun Narada kula ingkang badhe sumusul sowan dhateng kayangan Suralaya. Ngono ya, Gen? Inggih. Tansah marep pamoring sukma sinamaya. Sinamaya winayu ing asepi sumembat nelenging kalbu. Yayan pancen tetela kaya mangkono ulun percaya kelawan jeneng kita. Ulun tak ndhisiki laku bali marang kayangan. Nanging aja nganti suwe-suwe lho kok. Jaladara. Iya. Sapungkur ulun daya-daya kita nututi lan tindak ulun sowan ana ing kayangan Suralaya. Pinacak dadi jagoning para dewa. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Narayana ulun kondur makayangan. Iya, pukulun sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Hyang Adi Pukulun Bathara Narada. Kacarian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya wisanggeni maya Wisnu Pratenta saya suwe nggonku bakal kelakon dhawuh karo Yayi Erawati Narayana mangke rumiyin to kula mapunten. Sakmenika ngaten. Kewajiban kalian keperluan pribadi menika tumrap Kakang Mas dipun ruminaken ingkang pundi? Mesti wae tak dhisake kewajiban. Lah, sakmenika panjenengan gadahi kewajiban dados utusaning dewa lho. Tangeh titah sanesipun saged lampahi. Menika satunggiling kanugrahan ingkang boten kanyana-nyana kejawi saking menika. Panjenengan nampi kanugrahan dados jagoning para dewa nanging ugi kula nuwun sewu. Samangke menawi Kakang Mas saged unggul kalian Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati, panjenengan betahaken menapa? Butuhe apa? Lho. Panjenengan menika kala wau betah menapa? Aku butuh dhawuh karo Erawati. Lah inggih. Nek ra wonten urusan saking Mandaraka, nek ana pepanggil saka temanten putri.
kayu Dewandaru, kayu Jayandaru lan widodari 40. Nah, menika menawi panjenengan saged ngasoraken Prabu Naga Prasanta lan Pati Yudakati. Menawi panjenengan nyuwun ngampil Dewandaru, Jayandaru lan widodari Kawandasa menika kula nuwun pamunten, angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Sumangkahang kro sesumbar Lindo bumi kunjing kumaludo kundur ketuk. Oh, wah, wah, bejo bejaning awak duwe adilan tip panggraitane. Ayak kaya mau ngecewe kok saiki lantip panggraitane. Cocok kok terus lantip panggraitane. Cocok kok lantip panggraitane. Ora cocok mesti unek-unekke. Wis, kowe rasa kokean gunung sing tanpa guna. Aku tak munggah ning kayangan sinambi golek pepanggil temanten saka putri saka Mandalaka. Lah rak ngaten. Aku njaluk karo kowe kok Narayana. Menapa malih? Babakan matah putri sak kembaran lan wujuding Wirasawati ing ayu lan suarane becik tak pasrahke karo kowe. Oh inggih ngestaken dawuh kula niku nek kon golek siji yoga loro sinden. Kula niku pinter. Sampun mboten sakuwatos. Nek ming golek Swarawati sing ayu-ayu tur suarane elek. Apik. Menika kathah. Mergi sakmenika ingin dipun betahaken menika mboten swanten. Lho. Tiyang Mandalaka menika klintu. Lho klerune piye? Buta sinden kok ayu tur suarane apik. Mergi sakmenika mboten buta swara apik, waton dipacaki apik. Menika perkara suarane teng semberet kaya wedi kengser. Ini sampun mboten dados sabab. Oh ngono. Inggih, kata-kataipun ngaten. Mangke kula padosaken. Ora swara kaya wedi kengser kuwi iki senengane omongane. Mergi sakmenika kata-kataipun waton iso dipacak. Dandani ayu arepa suarane nglamber-nglamber. Sing penting iso disawang. Ning aku sing buta kuwi sing ayu tur suarane apik. Lah menika wis ora apa-apa. Iya. Ah wis. Suarane apik, tur rupane ayu menika nuwun sewu. Amplopipun mahal. Omongan senengane ora. Kowe iki anak ratu lho Narayana. Inggih kula ngertos. Mbaya aja sak penakmu dhewe. Alah anak ratu weton desa kok. Kula menika nek uripe ning desa Widara Kandhang. Dadi kula niku nek uripe ning kraton ya mesti tata kramane jangkep. Ning kula niku kebacut guyon karo wong-wong ndoro-ndoro niku lho. Dadi kula niku ora iso apik, ora iso cara kraton. Ah, ora kokean gunung tanpa guna. Engko perkara aku rabi sing wigati ketemu mburi. Nek tak rampunge pakaryanku. Kula ngatur-ngatur nderekaken sugeng tindak. Kakang Mas Wasi Jaladara mugi-mugi anggen paduka dados jagoning dewa. Sabdep lebda ing karya. Ya. Ae ana bang tate
Palugon lagune nglekas lo kita linuteng gitung kula gumun wiwit sampeyan medal saking wewengkon Mandaraka turut margi kok mung tansah ngliling-ngliling lelayangan mongko sinambi mesem sajak penggalipun nedeng nuju prana nuwun sewu enten apa lho Ndara nggih Ndara kok sajak penggalipun menika lagi napa nggih asmanipun nggih menapa menika kabombongan ora iso basa kok ora penggalipun kok rada suka parisuka penggalipun kok bersukacita lho ya enten apa Gus Kakang Semar kula ora nyono jebul kedaton Mandaraka isih nyimpen mutiara ingkang banget gawe sengsem penggalihku nalika aku nderekake kelawan Kakang Wasi Jaladara ngundurake Kakang Mbok Erawati jroning taman ketemu kelawan putra Mandaraka ingkang wewangi Dewi Banowati ingga seprene citrane tansah gumana musik ana ing paningale Permadi nanging kaya ngapa to kejoting atiku pendak-pendak tansah kegawangan citraning Nyai Banowati dumadakan Kakang Mbok Banowati dumadakan kegawangan tansah kelingan kelawan pasuryaning Kakang Mbok Loro Ireng Kakang wah Semar tak antil tenan kok Mbok Alon kowe ngapa to wong kono rampung ngendika kok wah kaget kene iki ndek serangan jantung jare ora Nding waras kok pancen piyai loro niku kaya sigar semangka pasuryane ya padha-padha ayune padha-padha le putra Nalendra ning nun sewu ming watekane beda nek Ndara Banowati niku cakrak branyak pangendikane sajak kemewat kaya pripun ngoten ora niki upama wae ora tuwa kaya arep gablok kok. Wah, Ndara Loro Ireng niku luruh alus, mboten kakehan pengendikan ning piyaine menengan. Lah nggih, lah pripun? Upama kon lah kok kean lek ae, Pak. Upama kon milih ya kula niki dhewe ya bingung. Nanging sediaku dina iki bakal tumuju ana ing pertapan Ngrewontaka sowan Kakang Wasi Jaladara. Pun niku mawon dirumiyenke. Perkara jodho niku sing kagungan sing gawe jagat, sing kagungan Gusti pasrah dhateng purbaning Wang Mahanasa Ndara. Semareka den prayitna samure wis eka balik
titiyane gandayane tresna purnama sasi gilar-gilaran tengah latar milang lintang Bima Sekti yen to pancen kaya mengkono anakmu aja ning kengkere ayu derekno Permadi Kakang lha nggih monggo kula derekaken Ndara mulat para sang Arjuna semuanya kang kamanungsan sing langit kelap-kelap katon lir kincang ing risang risang mawe gandrum sabaran katulu moyak mayik Kakang Semar kula lha kok dadi malah bingung lakune Permadi apa pancen iki marga ingkang anjok ana ing Ngriwantaka Petruk iki dalane sing anjok ning Ngriwantaka apa dudu apal ora rek mbiyen ketoke rung aspalan nih iki kok wis aspalan ya. Kowe apal ora, Gong? Kowe senengane do ora ngematke. Saben dalan yen nang tulisane ki desa ngendi, dusun ngendi, alas ngendi, kuwi kamarentah. Pemerintah wis menehi tulisan. Halo, kae. Iki alas ta, Tru? Heeh. Kae ra ana tulisane. Diwaca coba. Ada. Anda ama umu asusu ama asusu akiki. Anda memasuki alas bo bom kar. Apa dah? Bom. Wah iwi araya ayang. Bom wirang anyang-anyangan. Bom wirayang. Deidi bawa awah. Di bawah geugunah unung. Gunung. Di bawah gunung. Heeh. Udu. Kepro sirahmu mudar. Deidi bawa awah di bawah geugunah gunung. Ngre wah awa enta aka Ngrewantaka leres Ndara niki ngandhaping gunung Ngrewantaka iya banjur dalan ingkang tumuju ning pertapan Ngrewantaka Anda ada belok olok Anda belok ke iki iri kiri kok kiri kiri 100 MTR oh matamu didol 100 nang matamu kuwi
Kae 100 meter. Oh, 100 meter. Pon sampai ndara. Iya. Iya matur nuwun Bagong. Nggih. Lah kae jejere eneng tulisan. Ora tak waca sisan to ya. Wa awara urung. Warung meama ke akan warung makan. Apa cecel. Picak. Ora kaya. Pecel ele. Warung makan pecel lele. Mampir nggoden. Cilik-cilik apa wis? Aku lagi nglakoni poso Bagong. Aduh. Jaisi ala koko. Ciloko. Ora seisi deodo. Apa terus? Sida, je aja. Jajan. Ora sida jajan. Ama ora ge-ge. Apa? Sego. Merga. Goblok. Merga deodo ora. Ndara. Apa as-asa? Poso. Merga ndara poso, ora sida jajan. Ayo padha do ngelih. Ame ngelih kok dinyanyekke. Ayo ndang munggah ana ing pertapan Ngrewontaka Kakang. Nggih kula dherekaken. Redo mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tetekaya butulawar panjiting turangga esti kencang warudayeng pak pakpong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe kakrasana wasi Jaladara iya wonten dawuh Bu mesti mengko wayaning mangsa kala kita wis sowan ning Ngayiwangan Iwang Jatimurti wis nuding kelan panjenengan ulun supaya kita tetepake dadi senopati ning Jawata. Lamun kita bisa nyirnake Prabu Naga Prasanta lan Patih Yudakati kita bakal nampa kekucah saka Sang Hyang Jagat Hirinata. Kelelana dinten samangke minjang menapa kula badhe bidhal wonten ing pabaratan merpeki dhateng Nalindra Prabu Naga Prasanta. Dina iki kok aja nganti wedi kangelan nger Wasi Jaladara nyuwun pamit tambahi pangestu Bu Kulun.
Buta Pandhawa tata Gadewisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana-pana Margana Samirana lan Warayang Ladal Dewa wis kentekan ngakal ora pantes dadi pengayomaning para titah nyatane kasektene ora iso ngungkuli kadigdayane Nalindra ing rengga bumi Prabu Naga Prasanta. Iki eneng titah sapa wae wani mapake kridhaning Nalindra ing rengga bumi. Lek nomripatmu Gatena gobokmu. Pandhita ing Rewantaka Wasi Jaladara. Oh, Wasi Jaladara. Ya, dasar para nyata. Apa sababe dene kowe wani mapaki kridhaning Prabu Naga Prasanta? Wong kang kaya kowe Prabu Naga Prasanta ora pantes urip ning alam padhang. Wani ngrabasing kayangan nerak pacak nerajang perbatang luwih-luwih kowe wani ngayunake Bathari Gagarmayang. Ayo iki Wasi Jaladara jagoning para dewa kowe iso ngangkai kuandaning Wasi Jaladara mboyong Dewi Gagarmayang. Wah saut kandhul sirawa. Maning jajaran seketaning baune besar. Wah, gugu harepe dhewe. Wong asahe kaprawiran rusuh tandangmu Naga Prasanta. Wasi Jaladara iso ngguni kadigdaning Naga Prasanta iwa dene kowe nyokot jangane Wasi Jaladara. Rusuh tandangmu longgo Kyai Nenggala ora mutar tuntang Wasi Jaladara.
daftar dening aku. Wong Watangkara Budi Candala nerak pacak nerajang perbatang wujud raksasa wae arep ngrabasing kayuwangan ngayunake widodari konangan Wasi Jalatara. Wah, mutar tinjung akhirat nyawamu. Sinuwun jenengan. Wah. Ito Pandhawa tata Katiwisraya. Indriaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana. Waduh sinuwun. Paduka kapuping Rana Madyalaga. Prasetyaning manah kula. Kula menika ngabdi dhateng panjenengan boten namung ngraosaken anggen kula ngraos sekeca. Nanging paribasan panjenengan manjing wonten ing alam pamancat manjing tepet suci kula tetep badhe nderek paduka amuk leganing atiku. Meger sang patih Yudakadi mubal babaling kanepson nalika semanten eling-eling patih Dibya Surasekti kalintang jayaning perang ical wujuding yaksana wujud bipangga ingkang geng lawon-lawon ngamuk punggong Suratambaha. Wah, sawa ana wujuding gajah gedhene kliwat ukur ngamuk ana ing kayuwangan. Ayo amuk patih ngrengga bumi patih Yudakadi kowe jagoning dewa Wasi Jaladara pecah dadamu. Menungso tataran ayo, endi kasektenmu? Endi kasudibyanmu? Endi pusakamu iblis lanat? Wah, wujuding gajah kowe ninggalake karo Wasi Jalatara, pengen tinjung akhirat nyusul karo bendaramu. Gading pecat ayo, tanti kono ayo. Mata satra jendramu. Kuat tenan ayo. Montar. Cinandak mestakaning dening Wasi Jaladara. Nalika semanten cinandak ilate den sendal wani satemah kabethot ilate. Ucap kacarita Grising kang munggal kawigayaning para dewa. Dupi den bethot ilate dening Sang Wasi Jaladara. Ndekem gajah Yudakadi. Katingal kembang-kembang punang waspa karana boten saged micara sak tataning manungsa. Aja kemewat iki keparat. Wasi Jaladara jamak lumaring manusa kalah karo satu kewan. Wirang bebarang, trima tinjung akhirat. Ayo, kowe patih Yudakadi. Matna sastra Jendrawa tekan Ajijaya kaijenmu. Tumplakan gamanmu marang Wasi Jaladara. Bisa gawe tatu ning Wasi Jaladara aku meguru karo kowe barat. Yudakadi. Waduh, waduh. Oh, waduh. Yudakadi. Ya senadyan kawiwitan kowe mau dadi mungsuhku. Nanging Wasi Jaladara duwe rasa kamanungsan. Aku Indrasa welas karo kowe. Bareng dak sawang kowe katon netesake waspa. Merga ilatmu tak bethot kowe ora iso micara kaya dene sak tataning jalma menungsa. Aku njaluk ngapura, ora duwe niat nyikara karo kowe. Nanging yen kowe bisa manut lan kowe mbangun miturut karo Wasi Jaladara,
Seksenana jagat saisine, kowe tak paringi urip, kowe tak wenehi urip, ning kowe kudu manut marang Pangreng Wasi Jalatara. Yen pancen kowe sarujuk ndekema kaya dene ngaturke sembah karo Wasi Jalatara. Oh. Waladal. Wah. Lah kok dadi kowe ngerti apa sing tak kandhakake? Laremu mbok plungkerake. Sikilmu ngarep mbok tekuk kowe ndegem kaya ngaturake sembah. Ya, yen pancen kaya mengkono. Wiwit dina iki seksenana jagat saisine yen to Yudakati dadi titianing Wasi Jalatara. Ah, kencang Warudaya, nggih. Semobang mangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kokila ringkane goro saketer kene dunganing kung jala-jala wonten dawuh pukulun. Ah syukur kayangan dadi padhang, kayangan dadi tentrem merga wujuding yaksa ingkang ngaran Naga Prasanta saka negara ing Renggabumi wis tekaning mati. Malah pati ingkang aran Yudakati wujud buta nalika Triwikrama wujud gajah ora bisa bali. Merga ilate mbok Betot, dheweke ora iso maca mantram bali wujuding buta wekasan, sakteruse wis pinesti wujud gajah. Aran Kyai Yudakati lan dadi titianing Wasi Jaladara. Ih, pukulun. Iwang Prayogi Bathara Guru ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan dene kita wis bisa gawe tentrem. Ya kaya ngono kuwi nggih. Brahmana ingkang ajiwa satriya aja kendhat tansah gawe tentrem, gawe ayem sak pepadaning titah. Angka loro gandeng kita kuwi sing nyandang jiwaning satriya ya kudu wani gawe tentrem. Inggih pukulun. Iya. Lah iki anang bebungah saka dewa. Siji saka Sang Hyang Bathara Indra ingkang maringake titian kita kanggo kita ya kuwi wujuding gajah turun Herawana aran gajah Kyai Puspadenta. Waduh pukulun. Menawi kula mboten nampi kados pundi? Aja ngono, iki paringing dewa. Kudu kita tampa. Nanging kula sampun gadah titian Kyai Yudakati. Kyai Yudakati kuwi dititihi yen to sambang ana ing liyan praja, tegese kita mertamu ning praja liya antaraning Nalindra kalawan Nalindra njembarke pasrawungan nitya Kyai Yudakati dimen katon wibawa. Dene Kyai Puspadenta kuwi dadi titian kita. Lamun kita magot ana ing rana Madyalaga tegese dadi titianing gajah ingkang dadi titian kita ingkang magot ana ing peperangan, Nger. Jaladara ngaturaken panuwun tanpa pepindhan pukulun. Dene bebungah ingkang ngangka loro. Tegese ya kuwi hadiah ingkang ngangka loro. Isih ana tumrap jeneng kita. Kita bakal pikantuk busana. Busana puli ya. Busana wujuding busana kalindran saka kadiwatan. Gane kita bisa gawe tentrem kadiwatan, kita bakal diganteni busana wujuding busana Nalindra. Najan kita durung dadi Nalindra, nanging dening para dewa diwenangake nganggo busana cara Nalindra. Ingkang sabanjure kita ora nganggo jeneng Wasi Jaladara. Besok yen kita wis kelukar nggone kita dadi Brahmana. Wiwit dina iku kita nganggo Raden Baladewa ngaturaken panuwun tanpa pepindhan.
Wah, ya cakrak sigrak. Katon bagus luwih bagus tinimbangane mau. Nggih. Ya mung emane kulit kita iki bule. Ayo wis ora dadi ngapa nanging ketok wangun. Inggih. Merga busanane saka kadewatan mekaten Pulun. Iya. Dene ngengka sak banjure dening Sang Hyang Pramesti Bathara Guru kita diwenangake nyuwun. Diwenangake nyuwun. Nyuwun apa? Marang para dewa. Satu permintaan. Pukulun bener wong ndika menapa? Ayo sok krungu omongane titah-titah kuwi lho. Inggih. Menawi dipun parengaken kula badhe nyuwun ngampil Pukulun. Lho, njile apa waten aja dhuwit. Njile apa ken? Kula nyuwun ngampil wujudipun kayu Dewa Daru, Tuwin Jaya Daru, angka kalih. Wujudipun inggih menika widodari cacah kawandasa. Kosek to, bakal kita gunakake kanggo apa? Kangge srana pepanggil temanten seputri saking Mandaraka. Awit Yayi Dewi Rawati nyuwun supados wonten patah putri sak kembaran. Tuwin wujudipun kayu Dewa Daru lan Jaya Daru, tuwin kawandasa widodari. Kinaros srasran pinanganten kakung. Saha wontenipun Swarawati ingkang ayu tuwin sae sawantenipun. Kosek, Swaratine sinten urung? Ingkang pados kadang kula pun Narayana. Wah, wong Narayana urung sagung ngono, aku sagung golekake. Yen perlu sago metuk. Ah.